wong edan mong kentir. Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, cah edan. Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki garing karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng nglabrak kula. Iya. Wani kok ya aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kene lho. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku. Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Ya guys. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Nek kok bales lho. Perang ki ngene iki rasa dadak kokian begijikan sing bagus sapa sing ampuh ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Carane adu atau sing sirah. Ya wis. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwatir. Ya wis. Gon mburi apa piye ya? Gon dodo apa ya? Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo babu tak angel pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo. Rasa kok kan jogetnya kowe. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa ya? Oh, kowe ra wani ngene iki.